Bismillahirrahmanirrahim. Adamu wujudil wali syarrun wa wujudul wali wujudul wali al-jair syarrun lakinnahu ahwanu syarraini. Qala Sayyiduna Umar bin As, waliyun ghasum khairun min fitnatin tadum. Wa qala al-zulmu al-murattabu khairun min al-adli al-musayyab fama baluka bi'aksil amri fihima. Qala Sayyidina Tahir bin Hashim, ana ata'ajjabu awalan fi madhi Syekh Umar ba Makhramah li Sultani Badrin falamma haddatsatil fitan wa tajarri 'ala Allah araftu anna madhahu fi madhihi anna madhahu fi mahallihi. Niki nerangaken babakan wong niku kedah duwe pemimpin. Nggih, wong niku kedah duwe pemimpin. Minimal wong niku kedah duwe napa perkara wong sing dienggo panutan. Niki dipun ngendikakno ora anane pemimpin iku elek. Ora anane pemimpin iku elek. Tapi ana pemimpin sing elek iku yo elek. Nggih, ora duwe pemimpin iku yo elek, duwe pemimpin sing elek yo elek. Sama dia pemimpin elek ya, orang dipimpin elek, barang dia pemimpin korupsi ya senengane, berarti ya pemimpin sing elek. Tapi ono istilah akhafud dororen, buah simalakan, maju mundur kena. Tapi ora anane pemimpin ya iku luweh elek. Senajan pemimpinnya elek, itu mau paham ya. Jadi ono pemimpin elek iku yo elek, ora ono pemimpin yo elek. Tapi duwe pemimpin sing elek iku luwih apik timbang ora duwe pemimpin. Kula nate cerita menawi teng mriki napa jangan emot napa mboten. Dadi ono wong telu, ana murid niku 3 iji. Niki sadurunge diwisuda. Cara saiki napa diwisuda. Niku kalih gurune di cara mono dikon apa matengno sik ngilmune. Cara basa Jawane wong kudu roh tapake Mbah. Tapake napa? Tapake kuntul mabur. Ya, ya Mbah ya. Wong kudu roh tapake kuntul lha golek ngono ndi kowe ora roh. Dadi maknane kudu roh sejatine urip. Dadi ana murid 3 iki karo gurune diwehi masalah. Cung piye carane awakmu ndelok donya? Piye carane kepahamanmu ndelok donya? Kowe metu saka pondok kene berkelana mencari jati diri, buktekno kowe sampai paham apa sing dianggep donya. Jadi murid 3 iki budal KKN termono saiki nggih, KKN. Ana murid sing siji piyambake ngamati donya. Ngamati donya, ya Allah, jebule wong duwe donya iku malah ndadekno maksiat. Ana wong duwe donya, duwe mobil, duwe wedhus akeh, wedhus didol malah digono ngene dugem. Dugem ora Mbah Mbah. Apa Mbah dugem? Lapor gak rapor iku apa dugem? Gak rapor iku. Dugem apa? Gak roh. Dunia mbok gelap mbok apa gak roh ya. Gemetar ya. Pokoknya intinya elek ya.
Jadi justru anane duwe, anane pangeran iku dibantah karo menungso iku mergo menungso iku diwehi duwe karo Gusti Allah. Jadi piyambake niku duwe pikiran, berarti nek ngono asal usule maksiat iku mergo wong duwe duwe. Makane iki ana siji santri sing kaya ngono. Jadi piyambake ku mlaku-mlaku nang donya ternyata piyambake nggak ada kepahaman bahwa wong sing duwe duwe iku justru wong sing iso nolak apik. Duwe mobil ya dienggo mlaku-mlaku golek apa ngono ya. Iku nek duwe nek duwe Jadi diputuskan nek ngono sing marai elek duit. Wis din. Lah sing sijine iku kondo, yang sijine kondo. Piyambake mlaku-mlaku nang Tembang. Mlaku-mlaku nang Tembang tok pinggir alas. Lho ya jebule wong sing iso umroh, wong sing iso kaji, wong sing duwe duwe. Lho ngono iku berarti piye? Iso kaji duwe duit. Ya, ana sing umroh duwe dhuwit ya. Berarti nek ngono piyambake niku ana wong sing bangun masjid, ana sing bangun madrasah mergo wonge duwe dhuwit. Memutuskan bahwa nek ngono berarti asal usul wong taat nggone Gusti Allah iku nek duwe dhuwit. Wis iki sing santri kedua. Sing santri ketiga piyambake nelusur macam-macam. Ana wong di dhuwit ya iso maksiat, ana wong di dhuwit ya iso tobat. Berarti nek ngono piyambake ndek kesimpulan dhuwit iku iso dadi apik nek diniati krana Gusti Allah. Semono uga dhuwit bakal dadi elek nek ora diniati karo Gusti Allah. Dadi elek. Saiki wong ngrumat wedhus kaya Mas Kiai Ndopar ya ngrumat napa wedhus ndekne ngrumate iku krana ben badi apa krana panci nglakoni perintah Nabi. Apa perintah Nabi? Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Sapa wonge sing melasi makhluk nang bumi berarti wong bakal diwelasi penduduk lah. Saiki niatmu mung golek badi apa mung melu tuntunane Kanjeng. Jadi padha-padha bentuke angon wedhus ning kadang-kadang wedhuse iku ana plakate Allah ya ana kadang plakate nafsu. Dadi nek ngono kesimpulane sing nomor 3 iki wong iku apik orane karek niati. Kalau di dalam itu tenggene gandu kondo. Wong iku termasuk rugi-rugine wong iku nek ora iso ngrasakno enake panganan. Wong iku rugi-rugine wong iso tuku panganan nanging ora iso ngrasakno nikmate panganan. Sampeyan seneng sate ora iso ngrasakno nikmate, nganggur. Sampeyan seneng mobil, barang duwe mobil ora iso ngrasakno nikmate mobil. Semono uga sampeyan ujare mulai cilik sampai iki Islam. Salate ping pira? Ping 5 sing wajib. Lah kok ora iso ngrasakno nikmate salat, berarti awak dhewe iki wong sing rugi. Rugi ta mboten? Rugi. Lah supaya awak dhewe iku iso ngrasakno nikmate salat, nikmate ibadah, bolan balenono ngibadahe. Supaya awak dhewe menemukan cara basane Pak Banser, clue. Arep clue ta ora iki? Roh cluenya
Alah kena por gak roh iki perlu apa gak roh intisari ning ibadah. Jadi roh nikmate sate, roh nikmate numpak mobil, roh nikmate ngibadah nang ngene Gusti Allah. Saiki wong Islam sedina sewengi duwe kewajiban salat nunggone Allah, nyembah nunggone pengen ku ping pira? 17 rakaat. Berarti ki wis bolak-balik 17. Pitulungane Allah kang Maha welas. 17 pitulungane Allah sing ora telas. Makane gandulan 17. Ya ngono, ganduli wae, ora entek-entek ya tenang ya. Sedina ping 17 rakaat. Iku kudune wong wis iso ngrasakno, ya. Saiki salat sing wajib sedina ping 17 rakaat. Durung sampean mulai jam 7 isuk sampai jam 10 awan minimal mergawe. Sing mergawe iki golek rahmate Gusti Allah. Nek mergawe iki golek rahmate Gusti Allah, berarti mergawe maculmu diitung ibadah krana Gusti Allah. Berarti wis mau bulan baleni. Ya wis mau bulan baleni ngibadah nang ngene Gusti Allah. Kudune sampean ku ya wis iso ngrasakno nikmate ibadah. Kok isih urung iso, berarti ngibadah liyane ditambahi maneh. Wis macul ngibadah, salat ngibadah, mergawe ngibadah. Kok isih urung tok iki piye aku? Turu niatono ngibadah. Supaya uripmu iki selalu ing dalem niat nyembah karo Gusti. Engko suwe ning suwe awak dhewe mesti entuk apa nikmate ngibadah. Nggih niku wong termasuk wong sing paling rugi. Lah ya wong bakal rugi. Islam mulai cilik sampai tua kok iso urung roh maknane dhuwit iku piye ya. Mulai cilik sampai tua kok urung roh maknane dhuwit. Donya iku apa? Donya apik orane karek niate. Nek niate kanggo apik, kanggo Allah ya dadi apik kabeh. Berarti iso muga-muga ndang nemokno intisari ning ibadah. Nggih. Makane santri niki karo gurune dikon, wis congke metu KKN. Kowe nemokno sejatine urip kaya apa? Akhirnya balik nih. Sing loro cerita ngeten guru jebule iku anu. Donya marai maksiat kabeh, wis pokoke donya wis bento kabeh sing ngono. Ya wis cung. Minggir kowe. Sijine yang ngono, ngeten guru ternyata donya iku iso ndadekno taat kabeh. Ya wis, tak tampa. Apa jenenge iku? Tak tampa apa pendapat. Sing nomor 3 pendapat apa? Duwe elek ora karek niate. Akhire ya wis cung kowe sing loro balik nang pondok kowe cung. Sing siji lulus. Jadi sing siji ku lulus mergo apa? Roh sejatine duwe. Jadi sampean niku duwe tangan iki lho tangan. Iso ae tanganmu iku iso dadekno elekmu. Ya iso ndadekno tambah taatmu. Karek niate. Bokongem sing gudiken iku lho. Nek mau ngelungguh kanggo ngaji lho, gudhek sing gatel. Saya guatel mau ngelungguh ngaji, saya ganjarane ayo sapa sing gatel iki? Ya paham nggih? Jadi maknane karek niate. Lah niki supaya dibolan baleni nggih. Mula pentinge wong iku duwe pemimpin utawa duwe panutan. Sampeyan gak ada pemimpin elek. Duwe pemimpin elek ya
elek, tapi sing kedua luwih ringan timbang sing kawitan. Maknane luwih apik. Mergo mriki dipun ngendikane Amr bin As, waliyun ghasu khairun min fitnatin tadum. Ngendikane pemimpin garangan, cara bahasane ngono, pemimpin garangan luwih apik timbang gedene fitnah sing terus-terusan. Ayo, belinah ya. Pemimpin sing garangan luwih apik timbang gedene fitnah sing terus-terusan. Jadi nek ngono, pemimpin kok dolim, kok korupsi, luwih apik. Jajal gak di pemimpin, sesuk dibom karo Amerika ya. Dibom karo Amerika, malah ana negara boneka. Berarti ranti pemimpin. Jadi apa wong boneka? Jadi luwih apik dua pemimpin sing garangan ya timbang fitnah iki terus-terusan. Ya wis, sampean duwe RT rada garangan sithik-sithik ya ben. Mergo saiki zaman saiki 2026. Sampean orang arah iso umroh, orang arah iso kaji, orang arah iso ngaji, nek orang garangan. Ayo kowe saiki, Dom. Orang arah sampean iso ngaji, iso kaji, iso umroh nek ora garang. Manane ngendikane Mbah Mun plek pas zaman akhir ora ana wong sing ibadah kejaba nglakoni dosa. Ora ana. Zaman ibadah rupa iki, apa iki jenenge? Ngingu wedhus ya, ngingu wedhus. Wong ngingu wedhus iku biasane mripate paling tajem nek karo ijo-ijo. Nah, ya ta ora? Mbok ijone nggone sapa? Wong dene ilinge wet. Oh, salah pokoke ya digantol ngono ah. Dosa tak dosa? Dosa iku rumah sampu ya dosa. Tapi ya kudu kaya ngono, kudu mok lewati. Sampeyan ape mondok nunggone sarang, ape mondok nunggone sarang. Iku ngliwati begengge. Ya iya ta ora, ngliwati macam-macam lho. Sarang iku etan iku jenenge ngomben. Kulone jenenge gondan. Ngomben karo gondan zaman semono, zamanku. Iku wong wedok-wedok sing lewat aja wong biasa, santri ditawani ya, santri wis ditawani wis Kang bolak-balik 500 ngono ya. Iki sing tak cerita aja ngono iki ya. Bolak-balik 5. Jadi sarang iku iki pondok Mbah Mun, Mbah Mun etane iku jenenge ngomben. Ngomben iku ya nggon ngomben. Wong sing ora patek duwe pakaian daerah ngomben kuwi. Jadi cara nganggo kotan, kotange anake ya. Kotange anake. Mergo nek tawa-tawa. Jadi maknane sampean ape lewat ape mondok nang ngene Mbah Mun, Anda melewati dosa-dosa yang banyak. Ya. Sampean ape nang ngene Mekah, tetep kudu lewat bank. Bang itu halal apa haram? Mbah ya. Halal apa haram? Mbah ya ngono wis ya. Nek Mbah Mun ngendikane aja ngalalno haram, aja ngaramno bang, ya aja ngalalno bang. Maknane mbah ya. Jadi maknane sampean ape ngaji wis iso nglakoni dosa. Apa meneh ora? Ya, makane zaman akhirku wong kudu nglewati dosa supaya iso nyembah nang Allah Subhanahu wa taala. Ya kaya ngono. Makane nang kene
pemimpin garangan iku luwih apik timbang apa fitnah sing terus ya ini gue eling-eling nggih pokoke duwe RT ngono lah ya wis ben sementing nyatane duwe RT awak dhewe nek ngurus KTP ya kepenak jajal saya uga ana lurah ora ana RT ora ana sekdes sama nape umroh bingung gue meneh kelangan apa itu jenenge akte nikah kelangan akte lahir bar sampean ini fitnahnya akan terus menerus lah timbang fitnah iki terus-terusan alun duwe pemimpin garangan-garangan paham nggih wis kaya ngono makanya sampean niku ora iso pengen duwe pemimpin sing paling apik wis tangeh nganggo lamun mung zamane Kanjeng Nabi saiki pokoke sing luwih rada apik ngene lho timbang sing elek ngono lho wis ngono ae golek pemimpin sing kaya ngono ku zaman saiki ngendikane malih al-zulmu al-murattabu khairun minal adri al-musayyab fama baluka bi'aksil amri fihima kesalahan yang terorganisir terbahasa ngono kesalahan yang terorganisir iku luweh menang timbang kebenaran yang dibiarkan ya az-zulmu al-murattabu khairun minal adli al-musayyab apa jenenge kesalahan sing diorganisasikan duwe pemimpin duwe bendahara duwe macam-macam ya iku akan lebih kuat timbang kebenaran yang tidak punya pemimpin kalah saiki nanggone ndi TikTok nanggone ndi kakeh iklan perkara sing elek-elek akeh ta mboten iklan perkara sing elek iku luwih akeh tapi sing iklanno ngaji ora ono jajal sampean nang ngaji nang tembang endi sing promosi ora ono ya ora ono lha besok nang gone tembang sing ngaji iso umroh jajal ngono ono ta gak ayo ora ono jadi manane sampean keapian iku nek ora terorganisasi ana pemimpine ana bendaharane ana macam-macam Anda akan kalah dengan kezaliman yang punya pemimpin jadi makanya pemimpin itu penting jadi apa nanti golek pemimpin nek ape lunga-lunga kudu ngangkat pemimpin Mbah ya kaya nek bahasane umrah itu TL apa TL nggih ape umrah mesti ana pemimpine engko sing bimbing perjalanan mulai kok kene sampai ke Mekah ada pemimpinnya sebab apa kebenaran yang tidak dikumpulkan pasti akan kalah dengan kezaliman yang terkumpul paham ya wis kaya ngono jarene ngilmu sodo apa bersatu kita teguh bercerai kita kawin lagi ngono ya iku lapor iku ngono ya Bang ngono ya kudu ngono jadi umpamanya nang daerah kene kok ada siji kedoliman siji kemaudorotan siji kedosan mbok yo sangka wong sithik-sithik iki lho wong sithik-sithik nglumpuk sing duwe keapian sithik-sithik dikelompok supaya iso nyaponi kuat ngilangi kezaliman nang daerah ana sing iso bismillah tok kelompokno ana sing iso amin tok kelompokno ana sing iso ratib tok kelompokno ana sing iso syahadat tok kelompokno supaya iki dadi komunitas kebenaran sing duwe pemimpin aja malah monyek
kono lagi iso sarungan wis ketak-kete ya aja ngono. Paham ya? Lagi iso sarungan rong dina wis omongane kemlit. Kemlinting ngono ya. Ya. Jadi maknane kelumpono, makane pentingnya wong ku jamaah. Kadang wong iku ngelumpuk ngene iki tapi ngelompok, paham? Wong ngelumpuk tapi ngelompok. Lah nek dekne ngelumpuk tapi ngelompok, barokah mung sak delemok. Eling-eling. Kowe ngelumpuk tapi ngelompok, ya bener ketoke bareng-bareng, tapi tidak bersatu. Maka kalau tidak bersatu, barokah saiki. Umpama ana keelekan nang desa kene ora iso nyaponi, mergo ibarate sapu sodo bercerai kabeh nyaponi teletong ora iso sapu merusak ya. Jadi mana wong itu tetap kudu duwe pemimpin diikat menjadi satu jamaah atau komunitas sing raketan iki dhewe-dhewe bentuke. Ana sing ngene, ana sing ngono, ana sing dhuwur, ana sing ndek, ana sing sugih, ana sing ora, ana sing pinter, ana sing kelompokno dadi siji, maka akan menjadi kekuatan kebenaran yang kuat yang bermanfaat. Iku perintah Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Qala Sayyidul Tahir bin Hashim, ana atajabu awalan fi madhi Syekh Umar bin Makhrumah. Siji mangsa iku Umar bin Makhrumah itu duwe kanca raket. Siji mangsa sing jenenge kancane Umar bin Makhrumah iki ngelamar jadi pemimpin presiden. Cara ngono. Akhirnya Mbah Umar iki gak cocok. Alah wong kok dadi pemimpin iku apa? Sebagainya gak cocok. Pokoknya dikritik pokoknya wong kok dadi pemimpin ya. Zaman saiki ana kiai kok nyalon napa DPR alah wis titeni engko lak kiyene ilang kaya roh wae to ya. Kaya roh wae. Lah nek ngono wong iku wedhus dadi wedhus ya. Ya. Jadi ngono. Jadi aja nek ngono sik aja. Jadi dene duwe kanca sijine iku dadi pemimpin, dene iku ya ngiyai. Ngeritik senengane. Empol-empol dikritik, tapi kritik apa? Ora tahu ngelem blas. Siji mangsa piyambakan iku ngelem presiden iki. Jadi Mbah Umar iki ujug-ujug ngelem. Iya, masyaallah tenan. Umar itu luar biasa. Ngelem, ada apa ini? Dadi ana sing roh itu kaget. Aku heran. Mbah Umar itu selawase ora tahu muji pemimpin. Dino iki kok muji pemimpin, ada apa? Ternyata ditilik-tilik kok lamun ora ana pemimpin, justru negara ini akan kocar. Oh, berarti nek ngono pujiane Mbah Umar ya wis pas kanggo pemimpin. Gak ndelok Mbah Mun lho wajarane. Nek ora cocok lah karo presiden, tetep budal nonggone di nonggone Jakarta nalika diundang presiden. Ngatasi Mbah Mun lho sing wis masyhur dadi wali. Zaman dulu saya nonggone Maklah iku zaman kula 2009. Kula 2009 teng Mekah iku mlebu nonggone makom Maklah kangelan. Angele ora karuan. Sajoke nonggone kono ana Mbah Mun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Saniki Maklah niku gampange pol. Bapak nang Maklah ape ngubling ape sujud ngono iso. Iku barokah nang Mbah Mun. Piye angel ra karo. Wis masyhur waline kaya ngono. Tapi Mbah Mun ku ngetokno cedhak karo apa pemerintah. Sampai Mbah Mun iku duwe pendapat bodoh kok gak milu pemerintah yo ora kan wis pokoke pemerintah jong yo bodoh ya milu pemerintah wis duwe sampean wis pajak bayar menteri agama macam-macam lha wis mau bayar kok ora mau nggo maknane rugi. Oke, jadi
Mbah Mun iku punya pendapat bahwa saelek-elek pemimpin iku luwih apik timbang ora ana pemimpin, sebab nek ora duwe pemimpin madharate luwih